Wonten papan pambeksanan monggo sesarengan maju bersama. Kang keparing badhe pirsa monggo. Kula aturi jumeneng. Ya. Wal. Os. Kicing miring. Wow. Setelah Kicing miring. Kambil bolong sisu bajing. Aku mas kain sing halus. Elek-elek waton mas pati. Aku mon duwe bojo bagus mas. Elek-elek waton mati. Ayo mas. Mas Bambang miring sithik. iya. Ayeme kuning-kuning. Ayeme yen pinuju sanding. Kathok ireng klambi yo ireng. Sandal cincit nggo kacamata. Aku seneng kowe yo seneng mas. Rane duit ra apa ya mas. Ayo mas. Kicing miring. Sakelase whisky. Sak lawase ora lali. Sore-sore nyetan parane. Neng ndi? Kalau kanduk telas kodana ya. Ya, terus Suwe-suwe mas nyanti parane. Petok pisan kendel kedanan mas. sapa Mas, Bu, piye? mas, miring sithik. Bayeme kuning-kuning. Ayeme pinuju sanding. Ayo mas. Kicing miring mas. Kicing miring. Pupus gedang raja dasar bagus tur. Lajeng orek-orek maju bersama. Tukang sopengnya joget. Sing sayu, sing rukun. Belas ki ngudang anak. Nggih. Kok nek leren malah do lungguh. Tersane lanjut terus.
manis-manis. Serampat Gudril, serampat kalau walang kekek diaturke. Walang kekek versine Jaipong. Nah, sisan. Mangke Pak Kasun. Puntini parinan kalih mangke sabarengipun mangke oplosan kula aturaken. Serampat diaturke monggo maju bersama. Restu Agung. Sound system matur sembah nuwun. Elok. Wajarane sa video syuting. Tenagane ya elok, pinter joget tak nyanyi sang kono. Os. Laju walang kekek